Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqaiqu taridu fi halit tajalli musmalatan wa ba'dal wa'i yakunul bayan. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana tsumma inna 'alaina bayana. Al-haqaiqu te pira-pira hakikate ilmu. To ilmu sing hakikat. Ilmu hakikat tu taridu iku tumeka apa ilmu hakikat. Oleh tumeka fi halit tajalli ing dalam keadaan tajalli. Iku keadaan wong begitu dekat lan jelas parek ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wong nak lagi ngalami alam tajalli. Hakikate ilmu iku oleh teko mujmalatan, hale ijek gemblengan, hale ijek global. Mujmalatan hale ijek global. La wa ba'dal wa'yi lan sause ngadai ilmu lan sause entuke ilmu. Yakunu lagi ana apa al-bayanu ilmu sing banget jelas utawa yakunu ana apa al-bayanu penjelasan ilmu sing banget jelas. Terus Ibnu Athaillah asakan dari damel istidlal fa iza qara'nahu fattabi'il Qur'an. Fa iza qara'na mongko nalikane maca ingsun bu ing Qur'an. Fattabi' mongko anut sira Qur'anahu ing wacanane Qur'an. Summa inna alaina bayana, summa inna alaina mongko nuli wajib ing atase utawa mongko nuli ing atase ingsun Allah bayanahu apa jelasno Qur'an, bayanahu apa jelasno Qur'an. Terus ngeten iki kula terangno ilmu hakikat ya. Ilmu hakikat niku tumekane tenan tok ati niku sause jenengan ngalami alam tajalli. Alam tajalli itu sampean merasa begitu dekat dengan Allah. Dekat dengan Allah itu macam-macam. Sebab paling gampang sing didawakan para ulama ini ku nganggo sebab ilmu tauhid. Misalnya kados kula mikir saiki aku dadi wong. Dadi wong ya mulang ya di dhuwit, ya di utang, di masalah, yang ramai dunia, yang rusak, yang ngapii macam-macam. Dan itu terus kula sadar. Ya aku kok penting apa nih zaman rongono aku ya srengenge ya berputar koyo biasane bulan terus ya. Paling enggak orang itu akan menjadi tidak siapa-siapa dan mau yakin wujudnya Allah sausé ya sadar. Zaman rongono kuwe srengenge tertib mboten nggih tertib. Zaman rongono kuwe donya nggih mboten apa tertib. Semua bergerak. Kowe mati srengenge ora perhatian. Tetap terbit kok biasane bulan kok biasane gak direspon blas. Urip pun ora direspon alam, mati yo gak direspon malam. Paling enggak terus sadar. Wong sing ahli pakar pertanian, ketahanan pangan iku wong goblok kabeh. Wong kok ngeklaim dirinya sing mikir ketahanan apa? Pangan. Zaman ra ono dekne wong ya mangan kabeh. Sawise dekne mati yo malah dekne adol resep ketahanan pangan iya. Baru kayak ngomong-ngomong ketahanan pangan dianggap pinter diangkat menteri. Dekne golek mangan kok dadi napa? Menteri. Ayo mau ngono tok manusa. Lha iki sawise wong yakin ngoten, sawise tajalli, niku terus ana al-wa'yu. Ana ngadai ilmu. Nah, sawise ngadai ilmu wong kesimpulane qulillah summa zarhum fi khawdihim yalabu. Dene yakin, ainul yakin nak dunyo sing pantes diomongno mesti tok Allah, Allah, Allah. Karena dene ape percaya ngamal, yo ngamale mesti pira. Ape percaya liyane kabeh yo makhluk. Makhluk iku la syai'a, hakikate ora ana, hakikate ra berperan. Akhire dene wae kaya makome yang pun dhuwur sumadarhum qulillah sumadarhum fi khawdihim. Terus Ibnu Athaillah asakan dari ga istidlal fa iza qara'nahu fattabi' Qur'an. Ilmu itu pertama mujmal, maknane gemblengan global urung jelas tapi wis arahe bener. Wis kok nek maca Qur'an wis anut ae wacanane. Sawise iku untuk penjelasan sing detail. Ya sawise iku untuk penjelasan sing napa detail. Wis fa iza qara'nahu fattabi' Qur'ana tsumma inna 'alaina napa. Kula buktekno ge teng salat nih. Kula nu maca kitab nu kathah, ngalami penguripan ing donya nggih mun kathah macam-macam kula iki. Karena apa salat kok dikawiti Allahu Akbar. Niku kula pikir manusa iku mesti duwe bahasa sing salah kados ngaji kula wingi. Darani presiden itu orang kuat, darani presiden Amerika itu orang terkuat di dunia.
Bahasa-bahasa ini itu bahasa jorok, jorok ilmu hakikat. Bahasa yang sangat basin. Muntin itu maknanya basin. Karena ketika Anda bilang presiden orang kuat, orang kaya itu orang kuat, malaikat itu ora paham bahasane sampean. Mergo cara Israel presiden Nabi Peter yen apa mati. Wong sak Amerika sak donya ora Allah ngersakno dipites yo mati. Umpama wong iku kuat paling nguasai donya, artine bumi. Ora iso nguasai Mars, ora iso nguasai planet-planet iki. Urung iso nguasai alamat malakut. Wes, namun ngoten kowe ngerti, nek manusa iku dhaif. Wong nentokno mati ni ora iso, wae mati ya mati. Anak pada tingkat sing wis kowe tajali ngene iki. Nggih, pada tingkat sing wis tajali ngene iki. Kowe pasti maca inna wa ala kulli syai'in qadir. Allah ku kuwasa nglakoni apa wae nek manusa ora iso. Lah nek kowe ora tau tajali, iki nyuwun sewu. Nek kowe ora tau tajali, kowe melarat utang akeh. Kowe ora tau tajali itu, donga dak mandi, dak Allah iso nyelametno aku. Ya Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes ora tau tajali, akhire istighfar nyepelekno kekuasaane Allah. Padahal nek tajali malah gampang. Beda utang bojo wani. Wong sak Indonesia wani kuwe terus nyo-nyo kuwe. Mestine nek pas tajali malah gampang ya Allah Gusti cek ife kula. Wong kepengin radio utang kok ora iso. Cedok iki kula kepengin di dhuwit kok ora iso. Ngimpun sing kuwasa jenengan. Kula kepengin wae kok ora iso. Tapi setan masuk ning kita malah nyoal donga. Donga ora mesti mandi aku donga nyatane tetep di utang aku. Mestine sing mesti hakikat iku mau. Aku iku doe kepengin radio utang tetep di utang. Aku iku doe kepengin radio masalah tetep duwe. Kok malah diwalik. Dungo nyatane ra mandi. Ijazah-ijazah tak waca yo. Ra mandi. Lha goblok kok nganti ngono model apa meneh. Mestine cara berpikir langsung ngene ku, ya Allah Gusti cedok ife kula. Ngerti karep ra tau kesampeyan, ngerti karep ra kesampeyan. Sing kuwasa namung jenengan. Pun Gusti males de karep, malah kan apik menengen pun Gusti. Males de napa? Karep, malah apik to dadi menisan tajal di juga ro pisan makobe. Daripada nyoal apa pengen. Nih, jadi itu jenis hakoe. Jadi hakoe itu pertama tajalli, sawise wa ba'dal wahyi yakunul bayan. Iki wau sawise kula mikir Presiden Amerika yo mati, dokter yo mati, sing ahli pakar kehidupan yo mati, sing tukang bakas ketahanan pangan. Mana ketahanan pangan tujuane apa ya? Wong iso mangan tujuane apa? Ben urip kan. Tapi nyatane sawise ketahanan pangan terjaga tetap mati terus gunane apa? Ketahanan pangan pada akhirnya sama. Ono ketahanan pangan yo ono mati. Ora ono ketahanan pangan yo ono. Misalnya kue tukang mikir ketahanan pangan takoki pangeran. Menteri masuk tuh nek ono ketahanan pangan terus piye biar orang bisa hidup. Terus gak mati. Misalnya pangeran takoki ya mati juga Gusti. Terus pentingnya apa bagas iku cara alam malakut. Ya penting saja untuk jabatan saya waktu itu. Cara wis alam hakikat itu ora penting kabeh. Akhirnya kita dikafaroi tiap sholat muni Allahu Akbar. Setidaknya gue yakin nak maha besar itu Allah. Jadi nak omongan salah. Ya omongan salah, keyakinanmu salah. Tetap balik nang Allah. Sedina ping 5 muni apa? Allahu Akbar. Jadi mulane ketika Nabi sholat itu ngafaroi kesalahan antarane dua sholat. Salah itu ora delok wong wedok ayu tok. Termasuk salah-salah dalam bahasa kita darani presiden orang kuat, darani duwe itu penting. Paham ya? Darah di dua penting, masa depan penting. Pentingnya rupiah ora jelas. Masa depan penting ya akhirat iku, masa depan. Jadi dalam bahasa malaikat masa depan wa akhirat. Manusia muni masa depan itu tuwa, duwe akeh, anak buah akeh, karek ngeremot kongkon ngalor gitu. Jadi bahasane kowe muni masa depan mbek malaikat itu ora paham, malaikat ora paham. Iku muni masa depan kok malah kedunyan. Kirane malaikat masa depan kan wong nyiapno kematian. Sing goblok malaikat eta manusia. Nah, niku ora ana tajali ini. Dadi wong niku ilmune ra hakikat blas. Dadi wong nek sing dhuwur tenan kok akhire kulillah. Kabeh kersane Allah, bali ning Allah. Sumazarhum fi khawdihim ya lab. Terus cara manis kabeh dunya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yes. Kabeh kersane. Nah, cara Sulam Taufik ya mukadimah pokoke urip kita iku minhu wa ilaihi wa fihi wa lahu. Sampai kene bingung gemirno perkara ne fihi wa lahu wa fihi pokoke pokoke urip ya fihi demi Allah lalu krana Allah ilaihi sangko marang Allah minhu saking
Allah hu pokoke. Lan ana tarekat wiridan muni apa ora iso hu perkarane yo kabeh ku mau domirsaan fa usribat makna domiris sani fa uribat fil hanibil hani dadi wong nak makome dhuwur iku wiridane domirsaan ora Allah mu mergo falam annahu la ilaha illallah terus dijupuk hune ning domirsaan annahu ya kiri wiridan kan nonton tarekat wiridan nah, sing malah guri-guri ora paham. Mesti tadi mesti kadang ora paham pisan, ayo repot wis. Mbok tapi kalau luwe apik di bangsa kedunya nih sing luwe apik juga apa sing kedunya. Jadi al haqaiq taridu fi khalitat kalim mujmalatan tapi wa ba'dal wa'i yakunul bayan. Fa idza qara'na fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Penting ngaji ilmu hakikat sesuai rasane dhewe. Nah, rasanya sih bobero, malah jenenge bodoni. Ora tok hakikat nek gue gaya apa hakikat. Utang ra dipikir anak bojo ra dipikir tak bento. Iku tak bento ngono. Narang rahmat itu rasa kakan bola. Wong rahmat ngono diurusi pengira. Ora mikir dunia ya dunia anak gue. Ora mikir dunia tambah ambles.